Badala kepanggih kalih kula melih nggih. Iki kepanggih kalih Wakijo nggih Sumoiran nggih kula niki. Wonten yang Jawi niku nggih ngeten iki jenengan niku menawi Suriname apa napa niku. Ki Agung Suriname niku nggih keturunan wong Jawa. Mun ampun bali ning Jawa sampeyan ning Jawa ketuwa-tuwa sampeyan. Wong ning Jawa niku alah wis to Indonesia niku bandar korupsi. Dadi rakyat niku lah nggih ngeten iki wis enak teng mriku mawon lho Suriname mawon niki kula badhe niki anu lho sawah teng mriku nggih jenengan nggih nyawah kaya Mbah Elek mangan apa iki jajan oke teng mriku jenengan nggih nyawah piring Suriname nggih enten sawah ngoten. Kami mek kayu nih kok. Ini kayu panggil jamu namanya kayu secang. Kayu secang nih kok kamu panggil jamu. Jangan tuh Suriname nggih nganu nggih saged udeng-udeng kaya kula ngeten niki nggih. Wakijo alias Sumoiran ngoten niki. Heeh. Niki wis udakara tenggen kula niki wis enek 8 dina niki ora udan. Wah, lha iki sawahe nganti ora ana banyu ya babar pisan. Wih. Nek mboten napa-napa wong tiyang tani niku ampun do wedi karo ayang-ayang buta. Masa rezeki pati niku sing ngekeki Gusti Kang Murbeng Dumadi. Wih. Nih, kanca kula nika wis ta, kanca nggih pangan teng ratan. Namine nika Mas Sinis. Mas Mintarjo. Mintarjo rapi pindho nek Mas Mintarjo nika. Lanang tenan kok. Kula niku gak lanang tenan, lanang-lanangan. Kok iso rabi pindho masalahe apa lek bojone mati. Oh. Ya mesti apal karo dalan iki wong sering tak pediyo kok. Kok nek mengagem busana ngrasuk busana kados mekaten niku panjenengan penilaiane kesepundi? Napa wanuh menawi kula ngagem busana kados menika, napa mboten menawi mboten wanuh tak udo wae. Mun pakai mriki mawon niku titih nitih sepeda. Walah sepeda kok apik-apik kaya ngene. Dang raja. Sawah ngen kula niku rata-rata nggih kula aturi pirsa. Ngen kula niku sawah niku mboten sawah kados tengene jenengan ngoten nika. Enek sibel niki apa wesi kabel. Sibel kangge nyedot banyu teng sumur ngoten niku mboten enten dadi lho kahanane ngeten iki. Niki sik nyemek-nyemek niki pari niki nggih HP nek banyu kados ngeten iki. Nggih. Mungkin rada garing sithik niki kersane urip. Masalah niku pari niku nek banyu kaca pagung terus niku kadang-kadang niku jere wong lolopen lek kuwi lek. Kakean banyu iku lolopen jene. Kudune ya banyu iku ya garing ana banyu ngono lho. Niku wineh sing tak jikuki dhewe niku tak tandur iki nggih didikane kula kok niki wineh niki ora diriti karo nganten kae. Aja diriti anggo solam kok niku lho. Iki tak jauh iku dhewe lho niki bekase nggih orang ana sing jikuki lah. Wong tani niku mendina kudu teng sawah. Lah teng Suriname nggih teng sawah ngoten niku kados mriki. Nek wong Jawa niku karaktere nggih sami, tenak-tenane wong Jawa niku teng pundi mawon nggih sami. Wong Jawa niku menawi sapa ing paran niku tetep njunjung trap silaning budi agunge napa niku budi pekerti niku.
Lho niki lho. Wah, kasih agung tas niki. Waduh, bocor mana lagi kita. Wah, kian tenan. Itu bocor tuh. Ini tak bunton itu bocor lagi. Nah, ini tak bunton makanya. Oh, di pari ngerti yang anu le. Dulu kok ini bocornya. Ya ampun. Yo gempos ngeten iki. Mungkin bener teli ile, masalah banyu niku nek kowe nganti kauman banyu paling gak uwoh. Carane nggih ngeten iki. Mboten usah nggih pacul, mboten kula diwarai kare kanca kula. Tungkak ya le ngono. Lemah kebon tungkak mawon. Niki yuyu niki sing mari ngeten niki. Lho niki lho bocor meleh lho. Niki rek. Mungkin buat cakep ning sawah. Yo garing. Niki kula mun rong dina niki ra sawah kok. Ngeten niki carane lho. Niki leng yuyu niki. Yuyu ki apa lek? Yuyu kepiting Jawa nek kakean ngelu ning sirah. Iki tak dandanane galeng iki. Iki jerone nek yuyune. Oh, pon. Walah ngeten iki yo. Aduh, mboten. Pon rapat ngeten iki lah dibalekne. Carane. Makane wong tani itu kedepen kudu sregep ning sawah. Ora ditiliki. Ora nguntal. Lah dalah. Ngeten iki lho. Pun pampet to. Iki sawah tanggane kula niki. Tangga sawah lho niki lho. Tak kakean banyu ki ngeten iki lho. Agem-agemen do ning jeleprik ngono ki kok. Jembute wong katisen. Lho tenggen kula. Ora. Lho apik to. Apik to lho iki lho. Iki teng jeleprik do mati dipangan yuyu temen dipangan apa niki. Tak kontrole meleh iki. Tak kontrole meleh lah wong kene yo ora ono banyune. Makane yo oleh ini kene mandek. Wah, lagi kok yo ono. Waduh, padha mawon iki nggih kula dibacok tikus. Wah, lah niki cak ora tak solami tobat niki dientekno tikus niki. Wes tak. Waduh, duh. Lebar pisan tikus apa yuyu pun kula tak mek solaman menika wau. Waduh, duh. Cilekek. Makanya kedawah iki nemu plastik nih. Oh. Kula tak mek. Kalau winasing nika wau ini meh tukulan. Waduh. Wah. Lagi ora sregep ning sawah ya. Wah, jantek tenan tanduranku ki. Wah, Wes, panji kok. Untung kok tesih enten wineh. Niku lho wineh tukulan. Wineh tukulan niku mengene. Aduh niki digarap dipaculi yo. Babar pisan, lane tamek sing akeh kula. Wineh tukulan niku. Lho. Wineh tukulan kangge solang. Kok tamek iki mawon. Wah. Ngeten iki anjene resikone tandur niku nek mboten enten kancane. Nggih ngeten iki. Kadang kok iso dientekno emprit. Kadang yo nggih macem-macem lah mung ngene wong tani niku usah diayang-ayang butuh. Mbok dientekno wae ini ora masalah, sing penting nandur. Penting kena dienggo arep-arepan ngoten nggih. Waduh. Wong jabutane yo angel wong niki kukulan.
iki ukuran jabutane yo angel. Oh. Jabutane angel. Wes tanggul solang iki wah. Lagi lekek are. Dibadok tikus apa dibadok yuyu? Biasanya gak yuyu yo tikus niku. Biasanya yuyu. Ngguri omah nggih sami mawon badok ngoten niku. Sama sing iki jabutane genak menawa. Niki mboten tanduran mboten niki tipet ngedos ngoten niki lho. Turan do pari niku. Eceran pari do kukul ngoten niki. Niki teh ora enak sing manfaat nang kadang-kadang dhewe tiyang ngene. Ini tak manfaat kula tanggune solang. Nyolami pari wis niki tak mergawe sik kula. Wis entuk samene mawon niki wis cukup menawi dibadok yuyu, guys. Mati sanggo apa ora iki yo. Waduh. Makane kita sergep ning sawah yo. Ora roh tandurane gambare kaya apa. Lek wakijo, lek wakijo. Wakijo nandur pari niki. Terutama nggih sing cedhak pager niku kok dadi badok yuyu biasane niku. Tikus nggo yuyu kok. Kula nggih mumet niku. Wah. Lah marai nggih sing malik mboten pados akeh niki nggih mboten malik. Lho. Pun tak aku bisa nih kita gendengi untuk manggung kok. Pun tak niki mawon. Waduh, lah niki yo ngeten iki lho. Iki dibadok napa? Yuyu napa-napa. Niku. Kula nggih bingung niku yuyu napa. Napa kewan napa kok iso teng gletak ngeten iki. Waduh. Mun tak dandanane tandure kula mun tak ragati kok. Ora tak dandani yo. Niki plaktorane mawon 70 lho niku mboten baen-baen. Nganti ora dadi. Pripun gak tangisan. Cina 70 abuke pun sak ember lho, udakara niku abuke paling ora 20.000 lho niku. Oh, ngeten iki lho. Ketepung kali nopo ngeten iki. Tikus kok mboten ketoke. Tikus mesti enek tipete niku mboten tikus niki. Yuyek. Muga-muga urip ya. Muga-muga urip ya. Lho, ngeten iki lho teng kelimpuk ngeten iki lho. Badok nopo. Wis. Tak megawe riyen kula. Sithik tak dandanane. Nek dienggo arep-arepan niku lho kula nek ndek tanduran niku arep-arepan wong tani niku lho nek ndek pangan niku golek pangan ning ratan niku ora patek kemerungsung ngoten. Ndek pangan dhewe. Wong tani niku ya menang kalah niku pun lumrahe jamak. Pun tak dandanane riyen nggih niki ketok sang idul kok. Wah, wis mboten tikus e. Wah, lek wakijo salah diksi. Niki wae mboten tikus. Yuyek niku lho cuwilik-cuwilik niku ganas nek tikus niku mboten wani. Es banyune agung ngeten niku tikus mboten wani ta. Niku men nika mun tak solami. Sing mriko ya sosok wae tak baleni neh. Niki tak tandur rapet niki. Kula warung-warung sing nika. Wong kula niku prinsipe harung-harung niku mungkin anakane akeh ngono nggih kula lho. Ngeten iki lho. Tikus niki wau. Kok tikus mboten tikus. Jebule niku wau yuyu. Waduh. Kula niku berpengalaman yuyu mesti.
Ini boten yuyu napa mboten. Yuyu sing agak-agak. Ya ndandani galeng. Boten ndandani galeng niki nganu. Nek menawa wonten sing bocor. Masalah niki udane dereng wonten. Iki tak tes. Ngantuk mriko niku enek sing bocor mboten. Oh ora enek. Niku kula diwarai wong pengalaman iki. Wonten enek sing bocor. Aman terkendali. Lah. Niki tandure jane ya apik niki menurut kula nggih apik niki. Bertabuk ping pisan kok nika. Wis pokoke angger terkendali udane niku tetep. Lah suket ngeten niku kudu dijabut. Angel. Udane niku niki tesih kathah niku ya semunduh lah. Kira-kira munduh ngoten mareng nggih. Napa nggih anu sawah tadah udan. Wangsul. Wancine wis lingsir wangi kutut manggung melih niki wangsul kok masane berkutute arsa mohoni kepanggih malih kalih Agung Binakor Wang Seslih Raden Kanjeng Wakijo nggih kula niki ning geringan hanya nyungan hati kelar ketekong hong loh kok salah mriki kelar ketekong hong mangga yu mangga halah mangga de mangga mitangetna kang sekeca pramitra kang minulya pinara kang sekeca gregel niku bebas, wong gending niku gregel niku bebas, nang angel niku, tenan. Kula niki nek mboten pake ora iso ngoten niku gregel. Sore ya laya mas kutut manggung jaluk ngombe niku lek gendeng ngono diiringi ngono niku masuk teng anu niku teng kromongan niku enak nek mau sing masuk sing pertama niku cara mono eral teng dangdut eral ayo kones nenes wicarane bolak-balik meteng neh mriki bolak-balik sugih maneh omben
amben ata omben ana he kututku dhewe ata omben ana secangkir banyu netawa eyo gandes luwes sak solahe bolak-balik meteng maneh kula niku angger manjak niku kalih nyaket kalih sing namine Waranggana niku tak senggat ngono aja ngono bolak-balik kok meteng maneh lha pakan menawi Tio Agung Binakara niku menawi ngagem ngangge busana kejawen ngatos menika tembange nek tembang Jawa ingkang ningali saking katepihan tansah manah karonta-ronta angilingake wonten ing tanah Jawi ingkang kathah korupsi pakan hatta pakan ana he manoh ekutut hatta pakan ana secangkir sauli parine jempo eyo gandes luwes sak solahe Dewa Tirta kinarya labet negara eman diman ora kaduman cekap semanten anggen kawula tindak wonten ing saben mugi ing sonten menika cuacane saged jawuh pinaringan pari ingkang lemu-lemu amargi jawahipun tansah dipun antuk-antuk dumateng Tio Agung Binakara kang sesilih Raden Kanjeng Dimas. Aku malah gendeng kutut manggung kono gak krungu. Wah, aku nek kon gendeng mata ra karawan apa nek kon janggrung. Wong manis garwane. Kahang sing wedok seniman sing lanang seniwati duwi ngumpul sentakane pawartamu Brambang sak sen loro tak sayang wis duwe bojo gak sida aku. Wis mulih-mulih.